Kapet alam satrio bagus, maka itu
Orang bumi kucing sanaliku oleh lalaton Ratung Prambanan. Sang Bandung Bondowoso Papisan Prabu Boko. Wakinaryo hatanding yudha hakecak perang ngrebut wewengkon Prambanan. Boko metu kowe Boko tanding yudha marang ingsun ya sang Bandung Bondowoso ingsun lanange jagat. Kowe para prajurit undang ratu kaya tanding yudha marang panggap ing sasmita para prajurit kaya ento ana ing Kraton Prambanan Ketaman Bebaya. Maju ayo maju tanding yudha marang ingsun ya Bandung Bondowoso. Aja mung sira ratu maju. Hop. Sabono kategayan. Boko. Tanding ana ingsun metu kowe Boko. Sang Prabu Boko kandha setya bekti setya tuhu ngalang-alangi marang jumangkaing Sang Bandung Bondowoso. Bumi horeg bumi gunjing sanaliku kena daya pangaribawane kasektene Sang Bandung Bondowoso. Ayo maju. Ho, yo, yo, Kocar kacir nalika samangka para wadyabala para prajurit Prabu Boko. Ayo maju tanding yudha aja siji bos. Maju bareng tanding ana marang ingsun. Hop, yo, ayo. Nalika samono ing lalaton Kraton Prambanan tebrut petang lali mengat. Bumi horeg bumi gunjing sanaliku. Bandung Bondowoso kabondo marang prajurit ingkang Prabu Boko. Katon jatuh dasar satriya bagus gagah piteksa. Ya aku lanang jagat Bandung Bondowoso. Pan kena kinira yen to Sang Prabu Boko tekaning lena mati ana ing astane Bandung Bondowoso. Kabeh prawara prajurit kocar kacir kalang kabut. Ing kono Bandung Bondowoso mlebu ana ing salah sajining kraton. Ana sajroning kraton salah sawijining kaputren kang manjing ya Sang ya ayu Rara Jombra. Ya ayu Rara Jombra
Sang Prabu Joko wis tekan mati ana ngastane Bandung Bondowoso ana tengahing alas Wonosobo. Bondowoso mancing ana sajroning taman kaputren. Kinarya amboyong Sang Dyahayu Rara Jonggrang minangka wanita boyongan. Ana wanita ayu sulistya ing warna. Jonggrang, Jonggrang. Waspadakna Jonggrang. Yen to Ratu Prabu Boko wis tekaning pati. Mati ana tanganku Jonggrang. Mula ing dina iki kowe dadi wanita boyongan Jonggrang. Manut tak boyong Jonggrang. Joko Bandung keparat kowe Joko Bandung. Kowe wis marjaya mateni kakangku Bandung Bondowoso. Takoni Jonggrang. Pancen aku sing mateni Kang Masku Prabu Boko. Mula saiki kowe manut marang ingsun. Hop. Ah. Yo. Wong ayu. Aku meneng nek wong sing kaya manut Jonggrang. Yen kowe ora manut bakal tak rudha paripaksa Jonggrang. Hup. Ing kono Rara Jonggrang mboten purun dados garwa boyonganipun Bandung Bondowoso. Rara Jonggrang sampe katresnane Bandung Bondowoso. Saya dangu Bandung Bondowoso murka. Paring rudha paripaksa marang Sang Dyahayu Rara Jonggrang. Manut Jonggrang. Tak kepenake uripku manut marang dadeke garwaku Jonggrang. Ora Bandung. Aku ora bakal manut marang kowe. Waspadakna Jonggrang. Prajurit wis kabeh kalah perang. Raka Prabu wis tekaning pati ning kowe ijeh akeh. Mat, ayo manut tak boyong Jonggrang. Ora Bandung. Aku gelem duwe dadi garwamu ning aku duweni bebono. Bebono apa Jonggrang kang mbok jaluk? Aku duweni bebono. Yen to kowe gak iso gaweke Candhi Sewu ing wektu sewengi, aku gelem dadi garwamu Bandung Bondowoso. Kowe sumpah, kowe duwe bebono. Mung jaluk Candhi Sewu sewengi kudu dadi. Tak sembadani Jonggrang. Apa sing ora bakal lakon marang Bandung Bondowoso? Ya iki lananging jamu. Ana wanita kaya ngene. Saya gedhe anggon tresna marang kowe Jonggrang. Entenono Jonggrang bakal tak sebadani apa kang dadi bebanamu. Ing kono Bandung Bondowoso bakal nyembadani apa kang dadi bebanane Jonggrang. Ayo anggawe Candhi Sewu ing wekti sewengi kudu dadi. Wah! Yo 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 yo.
sang Biayu Rara Jonggrang ketar ketirati bingung rasane kepilih soal murungake sang Bandung Bondowoso anggene panyipta sang para jim para setan para murid kumpul kadiji panyipta candi manut apa kang dadi prentahe Bandung Bondowoso ing kono bumi moses bumi horeg bumi pedhut leliman candi wis meh dadi Rara Jonggrang ngutus para daryang anutuk lesung kepiye to jago klurung ben kaya dene pacar wis meh teko candi wis dadi candi sewu kurang siji jago klurung muni pratandha kocar kacir para prajurit Bandung Bondowoso para wadya balaku para jin setan kang tak sambat gawe candi candi sewu wis dadi apa kang dadi bebanane Rara Jonggrang senajan to wis teko wayah esuk jago wis padha klur nanging candi wis tinata candi wis dadi Jonggrang kowe wis buka anggonku semedi kowe gendurke anggonku semedi Jonggrang waspadakno Jonggrang apa kang dadi bebananmu kang awujud candi sewu wis tak sembatan mula manut marang ingsun sira tak boyong Jonggrang Kosek Bandung Bondowoso aja kirang gemuyu aja gerangan iki wis tekan titi wancine esuk jago wis padha gluruk srengenge wis mlethek ananging aku ora percaya yen kowe wis nyipta candi cacah sewu kowe jeh ora percaya marang aku Jonggrang yen ngono hitungan siji bawa siji bakal tak hitung siji bawa siji Bandung Bondowoso loro telu 10 20 30 40 80 90 kowe gagal Jonggrang kowe ora iso nyebadani apa kang dadi beban aku lho piye aku ora iso jebadani kang dadi bebananmu candi wis dadi sewu Gunung Bandung Bondowoso yen candi sing mbok gawe iki jek kurang siji kowe cacahe gek 999 keparat kowe Jonggrang kowe licik Jonggrang iki isih ana ing tengah wengi ananging kowe ngutus para danyang supaya nabuh lesuk supaya ne jago ben padha gluruk ora Bandung iki wis tekan wayahe esuk ora iso kowe licik dasar wanita keparat licik kowe Jonggrang aku tetep ora iso dadi karo boyonganmu Bandung Bondowoso mergo kowe ora
ora iso nyebadani. Ing kono Bandung Bandawasa murka marang Rara Jomblang. Kasabda Sang Yahayu Rara Jomblang dadi gelepe Candhi Sewu. Jomblang yen pancen kuwi sing dadi kekarepanmu. Kowe kang dadi gelepe Candhi Sewu Jomblang. Sanalika Jomblang dadi reca. Kowe Jomblang, Jomblang, Jomblang. Tresno budaya para pamirsa kakung miwahut mekaten menggah peparing beksan saking kula sakanca paguyuban reyok budi utama kanthi lampahan Rara Jomblang Bandung Bandawasa. Bapak bilih angin kula sakanca mundi dawuh saking warga ageng Ngadirasa kirang dadosaken Sukarna ing penggalih kirang ing Trapsira punapa dene Subasita. Mawantu-wantu kula sakanca saking budi utama nyuwun lumebering sih samudra pangaksami. Ing wasana ngaturaken sugeng dalu sugeng pepanggihan ing sanes wedal. Billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun matur nuwun.